mana yo? Bisa dong tak kok ini sepeda kok apa upload video, atau upload foto di Instagram, film di YouTube. Iki ayo biasa sih, wong do sibuk kan. Kayaknya orang waktunya liburnya ora padha. Iki pas tanggal 8 kebolosan sudah nongkrong burung. So, golput pokoknya, ye, 5 sisa ye. Pokoknya pemilu damai, salam damai. Iki posisi yang daerah rapat, Parnang biasa ini. Oke yo. Sip. Jora, Jora yo benar. Jora yo. Saya lu kok. Terampung minum. Cabe nang ini. Cake. Sudah tiketnya kok. Panas itu. Iya tiketnya. Iki kasih saya 10.000. Yang cenyo. Iki kasih 10.000 parkir saya. Nyoblos langsung mene ya. Bagus. Jora. Eh. Lah Pak, dolan iki koncone. Lagi udah kono. Apa itu? Iki keliling-keliling daerah oh, apa boleh? Udah wis katok. Nggih. Tanda karcis masuk. Ini Sholat. Iya di sini wong satu sholat berarti. Ini mending tapi penak apa nih pemandangan nopo karo nganune nopo aja. Mas sholatnya. Awane sejuk. Berat. Mungkin penak koyo ndek. Ini ngulik aja. Apa kotor kok kuwi. Muka sari ini sampai dibuka. Ini ngono ngono setahun ta. Yo, paling pirang wulan ke suwulan sampai direnovasi iki digawe rumah kena bertaraf internasional. Apa partai gue pegang. Kalau musik nih kono? Kok kono kayak akustika no? Akustik. Ini saya libur. Woi, mana betul teman satu. Sing mburi Pak apa iki? Mendek ngendira tok lihat. Lagi dewe mau tek kene sih. Muter sih. Ki ono apa, Ris? Kenapa? Iki aduh bro. Yo kaya pas kampleng iki. Bos kampleng. Kayaknya kono wis ini kena kono jasale tebembrene. Tebe bisa. Jebulene mbek mrene. Kale sing kamera wis mrene. Aku tahu ra. Iya kamu apa? Mana, Pak? Ini ngone lumayan nombor. Di kantin-kantine. Wencek. Bijak tadi. Ngebut. Pak Aku iso ngerekam. Pak Salim tuli Pak Renang. Peace.
Apa ngono? Lewat salah. Liwatnya lah tak betul. Iki kolam gede. Iki kolam gede. Serune 250 kok. 2,5 meter. Pinggir-pinggirnya 1,4 meter. Nek ora iso renang ora disaranke nyemplung jero. Ada bahaya. Iya. Waspada. Jorna sing kene sing gede bahaya iki asal jero iki khusus atlet. Ya nek sing iki Gini bisa. Alana tapi dari jadi kuras yo. Kayak jadi kuras. Krono anten Iki masa anak-anak semono ris. keren sumpah ini. Asli ini cuman kayak kotor. Video ini isi kapan? Oke. Parenang Kotor lu. Bisa. Iki kolam renang cilik iki khusus cilik. anak. Tapi kan anak kok semono masa anak. Lagi apa lagi? Ya apa lagi? Oh, iki tempat iwak. Iwak. Akuarium ngisor. Ya iya anak-anak lah sing khusus dewasa. Bukan sing dewasa nih Dia kaya iki dewasa. iki jorna nyoba iki jorna ora. Iki kono bayar Mas. Ya ora. Lah jalan Mas muter sih Mas. Ini diresi Mas. Iki diresi Mas ora bisa. Nah ya wis. Kolam renang PR Kakak. Tane Jokowi. Nah itu tempat gantine. Yo lah. Guys, Ini kolam renang guys. Iki jarane Wis kolam renang ngerti. baru promosi guys. Heeh. Tapi yo promosi yo Oh iya masuk piro asline weh. Masuk piro? THR lo Masuk. 10.000 guys. Lah iya iki parkire ngomong, parkire. Mau isi teloke nek gini. Iki parkirnya 1.000 guys. Oke. Tiket oke. masuk. Salen. Ya. Lagi apa iki jenenge? Ini jembatan Jembatan cinta. siapa aja yang kesini guys Lah cintaane ndi? bisa Aneh menjadi nyusul. cintaannya nyusul guys. Ye tahu juga iwak apa iki? Muka ora Pak Merono. Yo. Enggak wis copot. Tak saling sik ojo melu.